Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Qala ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-ayah Shadaqallahul adzim. Amma ba'du. Hadratan muhtaramin triyo jamaah manaqib rahimahullah. Monggo saderengipun kula jenengan sami ngawiti ibadah Mas manaqib. Langkung rumiyin sareng-sareng sami nglairaken raos syukur dumateng Gusti Allah. Ingkang sampun paring nikmat dumateng kula lan panjenengan sika alhamdulillah. Asyukrulillah ing dalu niki tasih pinaringan pinten-pinten kanikmatan sing saged rampung makempal berwajah biwujud wonten bangunan ingkang mulya derek ibadah maos manaqib. Kawula tutulungan mugi-mugi pertemuan kula panjenengan iki tetep kaitan ibadah kegolong amalan sedina Allahumma amin. Selawat suasana muga kunjung rasul dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merambah dumateng keluarganipun, sahabatipun lan pengikutipun hingga akhir zaman. Allahumma amin. Kembali pakuwe ya Fatahu ya Razzaqu ya Kafi
benjing sampun mlebet Ramadan. Makanya niku lambai siang napa mboten Bu? Puasa wajib napa ora wajib? Wajib itu berapa sama? Wajib itu berapa ngosi agama Islam. Nek wong Kristen ora wajib, wong Buddha ora wajib, wong Hindu ora wajib. Puasa Ramadan wajib khusus bagi umat Islam. Bae wong sing bali, makna bali ke dewasa. Bocah cilik ora wajib puasa. Nikon latihan sebatas ora wajib puasa, bocah cilik kok latihan. Sing niki nek sarape jam 7 digeti dadi jam 8. Ngesuke maning digeti dadi jam 9. Ngesuke maning digeti dadi jam 10. Suwe-suwe setengah dina. Niki bocah cilik. Nuli wong sing wajib puasa ya wong sing duweni akal. Anggere wong edan ora wajib puasa. Kepengin ora puasa? Dadi wong edan. Bapak-bapak ibu kan kawula hormati. Wong edan iku ora puasa. Ora salat, nglakoni apa ora dosa. Nek kepengin ora sembahyang, ora salat, ya ora ngaji ora apa-apa, dadi wong edan. Naudzubillah min edan kok dikepengini wong edan bilangan regane, betul? Siki wong ayu kaya ngapa edan larang napa ora? Bu? Rika wong ayu tapi edan kira-kira sing gelem apa ora? Laibane dibujuk bojone ya edan. Bukannya niku berarti wong duweni ngakal niku larang regane. Lah bila niku kula jenengan sami niki mungkin satu Ramadan libur manakibane tapi diganti karo traweh, kegiatan traweh. Ana tadarusan Quran. Bubar traweh, kan tapi tetap ngaji ihya tetep bareng ngaji ihya mongko gelem tadarusan. Sing ora ngaji ya nang omah tadarusan Qur'ane diwaca sewengi sejus sebulan 30 juz. Ayo niku sedina sejus wis sing jenengane wade wan juz, satu hari 1 juz. Jane gelem nglakoni ya muteyeng. Esuk maca beduk maca asar maca bar isa maca bar maksudnya bar tarawih maca bar sahur maca, bar subuh maca, ora ketukul megawe. Betul? Maca Quran bae kok wadone jengkel. Ayo kowe maca Quran bae ora mikir. Puasa kok kudu mikir, kudu golek duit. Iki bukane kok kudu nganggo duit. Kepengine mangan sing enak ora tuh ngasil pengurut maca Quran tok. Ada sing kaya niku. Dasare wong kene yo ora ana sing nukul nang Quran, betul nggih? Bentina golek duit, sing penting ora te maca Quran ora apa-apa, sing penting duit. Soale napa? Niki puasa niki jane setahun sebulan. Sebulan setahun niku ana 12 bulan jane. Sing 11 bulan niki ngasil dikumpulna nggo agak mangan sabulan. Teyeng apa mboten? Ora teyeng padahal 11 bulan golek teh niku kurgo ancang-ancang mangan sebulan ora teyeng. Betul nggih Pak nggih? Kurang bae. Derani ora mengko arep puasa bingung kaya kiye terus panen beras tak ana labu sing langka. Lah wong labu ya apa bae kena wong nang desa ora duit-duit mari karanane tanggane tapi ya nembung. Jaluk gandule man yang ora duwe duit ngana memet pira. Kuning insyaallah. Pokoke niku nggih. Mengko weruh jantung entuk-entuk gompak sapi malah gompak dewek.
ditakoni Pak boleh go ngempani sampah ngempani sapi karena isin gengsi dong malah dolah dewek. Ya Allah. Bulan boten apa-apa. Lah wong sing jenengane bukan iki lawan apa mawon sing penting boten ngedot insyaallah enak pokoke niku nggih. Lah sahur niku ora kudu dahar. Wong sahur minum tok wis darani sahur. Mulane aja gampang ora puasa. Mau bengi nyong ora sahur, nyongnya iki ora puasa. Soalnya ngger puasa yo ora sah malah sahur. Sahur niki hukume sunat. Ora sahur ora apa-apa ning ngapike sahur soalnya sahur kuwi ana barokahe. Tangi ora kudu dahar, minum susu udah, minum madu udah, teh udah, kopi udah, ning aja sahur mie. Asuk-asuk sahur lawuh mie utawa sega goreng. Jam 7 wis kemlapak. Mbok kaya niku nggih. Akhirnya medot, mergane napa? Mergane golek sahur niku sega goreng. Sing apik jane gerwaya wengi tege bening lawe sambel. Tege bening bayem lawe sambel karo timun telung dina gludang. Lemes kabeh timune gawe lemes, bayeme gawe lemes. Telung dina nguyung, ya paling ora ya segane anget. Menduane enten wah insyaallah niki golek sahur semangat mergane napa mergane niku lawe enak cocok wis sahure segane adem tege beninge adem wis mandan anji tegene anu tempene segitiga tuliana tempe segitiga cara kroya sing ora digelepungi ya anu adem segane adem, tegene adem, tempene adem, arep sahur amop disit. Ya Allah. Ya ora semangat. Soalnya napa hubungan lagu ora cocok. Pramila niki jane yo anget tedi-tedi. Zaman siki kok enten rice cooker pokoke niku nggih. Malah ana sing rice cooker langsung goreng kok kaya niku. Enten tenan aboten. Tadi lebok nang ngono, blas. Monggo golek sahur sing mandane su. Ngakhirno sahur, ning jam 5:30. Jenengane sarap. Wong sahur ya aja kewengen. Wong jaman kemian sahur tidur jam 12 sahur, kudu lesuk ya wis lemes kok kaya niku nggih. Sahur sing mandan akhir ning aja kaliren. Jika ngomong sahur wis imsak, kira-kira diletekna apa dilek bae? Ya wis imsak dilek. Dilek mawon Bu nggih. Angger imsak niku nembe lampu kuning ancam-ancam, ning aja tabuk sepiring. Tabuk sepiring niku pun boten kenging. Mbok kaya niku nggih. Pada puasa dinikmati ngibadah soalnya sing jenengane puasa niki ganjarane luar biasa akeh. Sing ngerti Gusti Allah soalnya asamuni wa ana ajribi puasa kuwi kanggo aku yo aku sing ganjar karo wong sing puasa niku sing dikarepna sing ngerti ganjarane puasa niku namung Gusti Allah. Liyane ora ana sing ngerti. Mulane kadang-kadang puasa niki tantangannya luar biasa. Wong puasa siji jejengkelan. Nyong takon karo Rika wong puasa nangis batal napa mboten? Bu. Ana wong puasa nangis batal napa mboten? Dene cokan ana wong ngomongi puasa-puasa nangis batal. Mbok kaya niku. Dadi anggere wong nangis ora batal. Tapi anggere ana wong utang batal napa mboten? Bu, awan-awan puasa mutak, glogek, ngomongnya apa yang wis bakal dia mutak. Angger kau mutai karena masuk angin, mabok kendaraan, ora apa-apa, ning mutai di kotek telam kayak batal. Bu kayak niku, terus bu ngawan Rika ngimpi metumani, ngimpi bocah nom
turu ngawan jam 1 ngimpi ke bonceng nado ini nuli dirian nang ngisor ganyong baru ngisor ganyong terus kayak niku akhirnya begitu ngelir bentuk mani kira-kira niki puasanya batal apa betul? Bu? Batal apa betul? Boten kok nganu ngimpi kok boten angger kanu ngimpi boten batal boten tapi ngger kok mentune mani di mek-mek anu bener-bener di mek-mek lah suwe-suwe metu begitu metu manine ngawal yai ngawal puasane batal ningger kok karena ngimpi boten batal terus ngawan-ngawan lanang wadon ibadah batal apa boten? Malah niki dosa diikut kifarot kon merdeka budak kon puasa 2 bulan berturut-turut nek ora mampu kon aweh fakir miskin sedang niki berat niki bulane aja ngawan bengi bae tapi anggere bengi udi wong wadon aja nolak kapan dijaluke wong lanang puasa-puasa kepen bae angger bengi ora apa-apa tapi angger ngawan wajib nolak soalnya napa ngawan angger kaya niku termasuk batal puasane ini ku nggih niki sepintas masalah puasa sunai pirang-pirang kapan anak adzan sampean langsung buka ngakehna sedekah terus ngakehna maca Quran ngakehna ibadah ngakehna salat tarawih sampean kadang-kadang gampang ngomong keri kok kaya niku contohnya apa bu dene ora tarawih wis keri ngapa kayak adzan kan mau tarawih niku ora kudu nang masjid tarawih niku ora kudu nang musala nang omah bae kena wektune kapan wektune bubar isya kudu arep imsak ya wektune tarawih jam 3 kena tarawih kena jam 2 kena tarawih kena jam 1 kena mau jam 10 jaran wis keri batir dasaran wong ngedang ini kok nggih astagfirullah orang kuat siki orang papa sing penting mengko gelem ngodone bulan sakwise Ramadan. Orang puasa ibu kadang-kadang menstruasi. Yaitu menstruasinya pirang dina, ana sing setengah bulan, ana sing seminggu, ana sing 6 dina, ana sing 3 dina, kidi-kidike sedina sewengi tapi langka. Betul? Langka, malah kadang-kadang akeh. Duwe angger wong terus kabehne dicopot malah niki men terus. Men orang nang madege. Sebulan-bulane men tutuk sebulan, tambah tutuk sebulan karena apa? Kabehne dicopot. Nalikane kabeh suntik jarang mennya 3 bulan sepisan, 2 bulan sepisan. Bu kaya niku? Bu. Kaya niku dah betul? Jadi sempat dia ngerti, dia ngerti. Bapak, ibu-ibu kata bila hormati. Jadi, namun
wis 15 dina ya tetep sembahyang. Soalnya apa? Kowe kudu darah kok kan yo akeh yo 15 dina. Pramila niki ya Allah donga karo Gusti Allah muga-muga sebadak kerja kaya apa teh lakoni puasa Allahumma amin. Soalnya sing dadekna wong ora ibadah kanthi khusyuk, kanthi tenang, bahkan ora teh nglakoni ibadah niki gara-gara dunya. Diaturakan enna fi jami'il mali khamsa asya. Satemene ing dalem ngumpulaken badagangan 5 perkara. Rampung ora rampung dikaji. Dadi wong ngumpulna badane Pak ana 5 perkara. Derupane 5 perkara siji alangana ya iku payah Ficam'ihi ing dalam ngumpulaken ibadah. Bu, ngumpulna duit angel nama boten? Wong marah duit 40.000 ben kudu tandur setengah dina betul? Mangkate jam 6:30 wis mangkat. Tekan mari sawah gawa tudung kadang-kadang urung sarang sing duwe sing modekna orang ngirim akhirnya nanggon sawah lemes. Ya Allah niki berarti 40.000 niki kudu setengah dina dodok utawa jengking nandur ngana masa Allah niki nyoto bahwa ngumpulaken badan niku angel ora karu-karuan nih kapan wis kecekel dibuang niku gampang empol mbok kaya niku 40.000 nggo tuku lengas seliter kurkulis 20.000 nggo tuku lengas seliter 40 tilong selawe dari pira 15 nggo tuku lombok 2.500 ayo cekoken dene si 2.500 nyongger kaken lombok pencet. Ya wis tak ditaruh 5.000 selawe nggo tuku lenga 5.000 nggo tuku lombok betul kari pira 10.000 nggo tuku gesek 5.000 kari pira kari 5.000 nggo jajanan akeh 2.000 kari 3.000 Romeo ora bisa yang akhirnya kasih kripat jajanan. Ya Allah. Kuwi 5.000 dipotong anake 4.000 lah ditaruh 4.000 esuk sekolah 2.000 ngaji 2.000 sing 1.000 nggo agak kae sing 500-an jipitan. Dari 500 bahkan ngesuk. Entok napa boten? Tok. Bengkeke urung ilang duit wis entek. Kenapa nggih? Dunya niki masyaallah. Mulane nggih ngitung-ngitung yo gaji semene sakmene kalkulasi sakmene buktine mboten kaya niku nggih. Mulane wong dunya niku pancen angel golek ngumpulna. Dunya niku swalike karo penyakit. Penyakit kapan teko brek niku le mari tuk semending, betul? Ning kapan kok dunya golek-golek tuk sak mending, kapan boleh nentokaken sedina teh. Luwi-luwi dingana jawaban lurah botopoan. Bubar, gone nyok ana sing totoan lurah sawas bau. Kira-kira gerikan mana-mana Pak? Rika jalan lagi seneng. Ngedok. Umpamane lanang Rika tukang totoan tapi ganteng Rika seneng betul? Tapi ganteng lho, Mbak. Ana maning wong elek jelek tapi ora tau totoan seneng.
Mesti ora. Karepe Rika sing ganteng, sing pinter, sing soleh, sing pinter golek duit, ora tau main. Allahumma amin. Karena ora sing kepe. Bapak duduk kulo jenengan sampeyan kaya niku aku pokokan niku nggih. Terus Bu, dadi wong golek dunya niku ana 5 perkara siji payah boleh ngumpulaken. Nomor loro wasuhna nganti rillahi ta'ala. Lane dikir maring Allah Ta'ala. Gara-gara boleh dunia, kita lali dikir, lali sembahyang, lali ngaji, karena ketukul boleh dunia. Kenapa gi? Bulannya kudu deh waktu. Ana waktu nego ibadah, ana waktu nego ngaji. Kapan kesempatane anak yo mangkat, insya Allah. Mengko rika ora ketumpakan dunia, tapi rika sing numpaki dunia. Mengko angger kok rika ketumpakan dunia mesti ora kuat, soalnya bantunya niku semakin dikumpulakan semakin kesel, kok semakin sugih semakin kesel. Kudune rika sing numpaki dunia aja rika ketumpakan dunia. Rika aja diatur dunia, tapi dunia sing ngatur rika. Angger pun kaya niki dunia saged bulhotan ilal akhirah, kamu sangu maring akhirah. Bapak bibir kata untuk hormati. Si nomor 3 si kate cerita. Wal khawfa min salibihi wasariki. Wong angger ngumpulna dunya, ana 5 perkara sing nomor 3. Rika kue wedi karo begaleng dunya lan nyolonge dunya utawa dicolonge dunya. Contoh, Rika duwite akeh kapan anak kresek ning ditiliki, kae bukan tuyul. Kae bukan apa. Soalnya apa? Soalnya duit dunya. Rika mlaku-mlaku wengi gawa motor wedi soalnya penggawane motor. Anggere Rika mlaku yo ora wedi. Orang wedi kalau begal, soalnya apa? Soalnya orang gawa apa-apa. Berarti dunia niku hakikate gawa keweden. Tapi kenapa nyong kalau Rika orang di dunia ya wedi. Duwe dunia keweden, orang di dunia wedi. Wedi apa? Wedi mbok ora teyeng tuku, wedi mbok ora teyeng iye lan sapitute. Padahal dunia niki dadek mau wedi kalau begal, wedi kalau mandi. Bapak ibu-ibu kata bodoh hormati. Sing nomor 4 sing kate cita pola lambung. Wanti malas mil bakhile li nafsihi lan patut nyandang jeneng bakhil. Ketuwe awake wong sing ngumpulna dunya. Wong agar semakin sugih kadang-kadang semakin pelit. Tapi sinang kene semakin sugih semakin loman. Allahumma amin. Loman tu di beper karo Gusti Allah. Perek karo menungsa. Pokoke niku nggih. Perek karo swarga atau karo neraka. Tapi nopo bakhil? Kayak gluduk. Kayak jeneng priyepe Gusti Allah. Kayak berani, tapi mboten napa-napa. Pingin deneng bal Jumatan udah gede banget, Amerika banjir apa betul? Boten banjir, enten sing kebanjiran, onten tapi boten enten sing kali ibu ke, anjam paling kali boten enten ge, boten enten. Insya Allah ngomong, angger kok Kutamaya banjir, kene banjir apa betul? Jika kira-kira angger Kutamaya banjir ngiling di orang tayang ini bok, uang yang ini mari Gusti Allah, insya Allah. Tapi yang insya Allah utamanya orang batin orang, berbanting utamanya kiamat, apa itu
Namanya lu banjir, kayaknya ya lagam kau nak banjir tak numpak kasur, numpak kasurnya si banjir jadi kelem, bukannya niku. Terus wa mubarakatan salihina min ajlihi sing nomor 5 bisa karo wong saleh min ajlihi krana ngature donya. Wong anggar ketemu boleh dunya wis sing nomor 5 bisa karo wong saleh. Batire pada ngaji dhewe kerja. Batire pada wiridan dhewe pada kerja. Batire kumpul karo kiai dhewe ora. Kenapa? Ketumpul misah karo wong sing soleh-soleh, bisa karo ulama, bisa karo para ustaz, bisa karo santri, mergane ketumpul golek dunya. Sing dijaluk nyong karo rika, duwe dunya semakin per karo Gusti Allah, duwe dunya semakin tentrem, semakin dunya semakin duwe dunya semakin tomat karo Gusti Allah. Insyaallah niki dunya ning gawe barokah, sing tundone selamat fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma. Namun niki kanggo